prajurit soro rengso kinal tinata garis wartanya kondang satuhu kakasura digdaya sangkut bebel praja mewasan ratu tombak pedang kang kinarya junjung raharjane nagri pendheri tangara budal ing wadya sangkut kumrakut rantasing angkara murka pendheri tangara budal ing wadya sangkut kumrakut rantasing angkara murka pendheri tangara budal ing wadya sangkut kumrakut rantasing angkara murka prajurit kang wicaksana sreng warga setuju yo yo Dosyaga Pratantama sureng wadya unggul yuda Dosyaga Pratantama unggul yuda Dosyaga mrungkak kipol belaharjane praja Dosyaga unggul yuda Dosyaga Pratantama sureng wadya unggul yuda Dosyaga Pratantama sureng wadya unggul yuda Dosyaga Pratantama sureng wadya unggul yuda luwaksana magita-gita
yo padha macul ngarep sawah timene subur yo padha kumpul aja weka pareng tandur ning pekarangan tegalan uga ning sawah yen wis panenan kanggo mangan turah-turah aku sing rewangi suka tak puputi rapo ora lali omong kabeh mati anak desa iki kabeh lo cinawi yo konco amar suci mugi Gusti berkahi desane ayam tentrem patani mesam-mesem desane kemari parok tani podo bunga waduse lemu-lemu sing duwe goyang-guyu pepeke podo ngendhog yo podo digodhog wis wayahe so jagone gluro rame sarane pating kemroyo ado senenge sadulur tani bebarengan padha nandur pari srengenge nyunar ngulon parane manuk ing ojek ana wit-witan pating cemruwit seneng atine katon asri donya saisine Sloko pato ela-elo siromo menyang kutha le oleh payung monto malah cantik lolo lopa wong mati ora opah le opah mateni bocah yen urip padha ngibadah sloko pato ela-elo siromo menyang kutha le oleh payung monto cantik lolo lopa wong mati ora opah nek opah mateni bocah yen urip padha ngipah matur suwun Mas nggih. Nggih kula tampi nikahipun.
Bojoku. Bojoku ya yang. Yang Maha Esa apa piye? Kono yang Maha Esa kene yang Maha Perkasa ya. Astagfirullah. Eling, bojone iki melu rene apa ora? Santai ora, tak jauh mau ora gelem. Iki mara tuwa. Beda urusan. Wis. Weh. Kene iki ket mau nyambut gawe lho, Mas. Cangkeman. Gus, kowe nang gawean nang kene mbek aum. Dadi apa paling ya wis kewareg ya. Yo matur nuwun waduh ditimbali rene iki suka paling suka paling hiburan. Nah, bener. Dalam rangka ulang tahun Dusun Merapi Sari yang ke Hei, tulisane nang kene dhuwur. Oh, amati kono ya ora. yang ke-54. Hei, Pakai Merapi. Ngawur. 1954. Berdirinya dusune Suwe ya le ngadeg. ya lumayan. Berarti ampuh aku. Ya iya. Aku anggar dilus sithik ngadeg. Ning kuwate mbek sedelo. Suwe. Tetep beda. Ya beda. Saiki Sik ndongake masyarakat kene. Merapi Sari. Merapi Sari ke diparingi ayam-ayam tentrem. Amin. Diparingi sehat kabeh. Amin, amin. Lancar kabeh rezekine. Amin. Wong kene rezekine lancar, aku ya melu lancar. Iya. Iya. Oh iki meneng wae. Iki sakmene iki mbekku kabeh. Wih. Wekku kuwi kok. Iki nang kene kenal aku kabeh. Wis. Heh, Gus, awas kowe ril ora kenal ngono. Ora tak jobi kowe. Sapa, Pak? Ora sudi aku. Kae, masyaallah. Gus, aku gumen lho Gus nang kene iki. Ngopo? Kok karo kowe paham kabeh, kok ngopo ngono to? Yen nepungake ya. Nepung iki piye? Kaduse kene kuwi. Tenan kuwi. Kaduse kene kuwi. Heeh. Sapa ya? Sapa paham temene? Ampun aku nang kene iki kaya artis gitu. Artis XNXX ngono kan. Apa meneh? Ya sing pokoke kungfu panda tuh ngono kok. Ceng. Ampun aku tindak sugeng. Sampun wau jenengan. Nggih. Wau kadose dados kebo nggih. Sok kebo. Gus, kabeh kuwi nek nututi, adewe najan umure ora tuwa aku, sing tuwa kowe. Nek kula Ning iso kudu nuruti apa karepe cah nom. Nah, Apa? oh udan Berkah. berkah. Yo, udan berkah paringi kesuburan. Rada mundur. Nek maju-maju aku gering. Celuki ibu juragan aku ora mangkat. Ora teko. Hei, kowe kok karo juragane nyepelek ora ndek dhuwit. Nah, kinten. Gus, iki cukup semene sik wae. Kowe kok juragane wis ngombe kok wis ngombe. Nek apa jenenge abdi ki nyambut gawe luwih rekoso. Tetep wedang ngombe dhisik, juragan keri-keri. Ha podhale nggon aku ya ngono kok. Iki curhat ceritane. Sik. Mas Yanto, apa? Aku ora sida tekan juragan. Ngopo? Ae kok ora sida ngopo? Anang kono, Ci. Mas Yanto Australia. Hei, anu di. Nine wis. Nyemproti cah cilik kowe. Hei. Gus. Hei. Ayo diterusi.
Oke, man. Ah. Di ngapura nek kene aku panen ngono kuwi. Sehat ya, Bu. Matur suwun, Mak. Iki. Lah kok. Lah, alhamdulillah. Juragane sapi ora, Gus? Mas Eka ndi Mas Eka? Kae. Mosok to? Nah, ngene iki juragan sapi kok lihat. Terima kasih. Bali. Terang iki terang. Udan. Ora. Lah iki ora kowe soleh, ora ngerti udan, ora ngerti terang, kowe kudu nang kene. Nah, wis. Pak milih mantule, Pak. Wis iki niki. Iki jatah perjurit. Nah, iya. Gus, Udan Kanjeng. matur sing cetha. Nggih. Kula klelegen. Mulane metu ki rasa man roti. Tak ombeni sik. Ora sah melu-melu won. Urusane beda. Kita sama-sama model contong. Tapi contongku dengan contongmu berbeda. Karena contongku mengandung barokah. Maksiat tok. Ora oleh ngababiyah ngene lho. Niki rak nggih. Ono. Udan. Kula wau rak ngruput teng mriku. Nang ngendi? Nika teng nginggil gumuk wayang. Gumuk wayang. Terus piye? Terus kula kok dijujun Kanjeng. Kowe piye? Nggih, kula ken wah misal. Kowe kon bali. Kon bali ngopo? Mek kuban. Goncinane kono kuwi. Kowe ki biasa melu son ya goblok. Apa? Aku arep nyacat APS to. Heeh. Biyen tak jam nggon aku wis murah. Aku nyacat kok ora dosa tok. Ya dipasarke barang kudune. Oh niki laris lho. Ngendi? Poso. Heeh. Apa sayang? Apa? Papa masih di sini. Papa masih kerja. Kamu di rumah aja. Tugas kamu kan cuma mengelus-elus. Salah. Engko domongke karo Mangat WA bojomu kok. Mangat nang kono. Sing nabuh sapa? Sebenarnya Sing nabuh sapa? ora kenal ngono, Pak. Engko tak bagi 150. Ning aja omong anake. Masalah itu turu njobo. Ning duwite akeh. Atur kopeng. Kene bolo kok. Dados ngek. Nang kene. Kula terus wonten pawongan kalih. Ana wong lho. Ngopo wong? Ngopo wong? Ngopo wong? Ngopo? Ngopo wong loro iki? Jebule. Jebule sapa? Jebule. Jebule sapa? Sinten nggih? Ora Mas Yanto. Ora nyawer kok. Hei! Parani. Oh, ketua pemuda ra nyawer wagu nggih. Paling parani prayo le mek kuban kon aku. Matur suwun. Iki sapa meneh? Iki sing rong ketok siji. Sopo? Wonge gagah dhuwur. Heeh.
biasanya berwibawa. Oh. Supire elep. Kowe kaya apal. Apal ini. Ki Pak Kemi iki nggo kacamata ya ora nyewer. Waduh. Nah, aku sing tak rasani bapakne sing maju anake. Wah, ngene iki lho contoh. Matur suwun Pak sehat. Lancar rezekine. Ayo di Mapura. Aku ra iso nek bantu kowe. Nggih, matur nuwun. Nah iki Mas Jadi ra teko sing teko mbokne. Oh ya Allah. Tepuk tangan, tepuk. Iki alhamdulillah. Nun, nggih. Matur suwun, Pak. Cah cilik. Sekus. Iki Keh riyen. Kene iki kamot, Gus. Keh riyen. Piye? Syukur. Matur suwun, Pak. Sehat-sehat nggih. Mbok ben dina pentas nang kene. Ayo leren tenan le mek guban. Aku ya masih antose rugi kok kowe. Ayo, Gus. Nggih, wong gede wis akeh, golek wis wae. Sik niki ampun. Ampun oke. Dongake wae kepada semua masyarakat dusun Merapi. Khususnya yang nyawer. Ya ora iki ke wis mewakili sak dusun. Luwe sak desa. Kudu ngono separo. Iya, Lik. Kowe kok serik to MC kondang ra les sawerane. Apa kuwi? Ya dongake masyarakat kene lancar rezekine. Do paringi kesehatan kebagas warasan. Sing dagang lancar dagange. Amin. Sing tani urip tandurane menangi payu. Amin. Njur sing apa meneh ya? Nah, supir Aril nek ra dine-uneke, ngune-uneke. Ora menggok dalan wae. Juragan sapi tambah meteng sapine. Nek meteng rak hati. Oh iya. Dame Aku samar nggo lebokke kono kuwi. Teng apa? Kites nggonda sapi. Ngapa sil ora nyawer sil? Iki wis akeh. Nggih, wis dongake santen. Heeh. Saniki Diteruske. Terus sing wigati. Aduh, kuping kula Kanjeng. Kuping Menika. Ngapa rek? Kok kowe wene sing tulung-tulung rek? Kowe sing tulung-tulung. Mutuk wow. Iki kowe bolomu iki jan adewe iki pentas nang kene nek ra didotke paring kuwi kru. oh iya cangoni sik Cangoni sik mesake. Dijajan. Ngono kuwe lho. Sesama orang gendeng. Ora ya. Ikan ibaratnya Pak Purnomo sing pedot tak ting-ting aselele tak ting-ting pedot tak ting-ting aselele tak ting-ting pedot wedi pulang pedot Wes Gus. Ora katut aku. ngeten Tak ambegan sik. nggih. Terus piye? Tak tungtung Kanjeng. Kok tak tungtung? Penangsang kok wis ngono pedhot. Aja nyanyi kuwi.
Terus Terus kuping kula Kanjeng kupingmu ngopo? pedhot tak asal lele. Kupingmu ngopo? Menika sakit. Kaya ana nawala. Nek biasane cok wonten, nek niki ngapunten. Ayo ana. Nggih ana. Aduh. Iki Kok ora sing pralon kae to. Sing pralon tak tinggal. Jane iki rada puas nang kene. Aku nuduki kowe iki akeh supportere. Iki jimat nek nang kene iki. Kok iso jimat apa? Kekuatan. Kok iso kekuatan? Mergo iki ndek duit. Ah mergo apa? Nyugi kuban. Apa dot Wes. asal lele. Wedi pulang. Pedot. Dung dung. Nembang wis bayaran aku bali dhisik ya, Cok. Nyanyi aja tak tunggu. Lumantar gentaka neki bekti sun katur mring dika ya Kang Mas riya penangsang ing jipang panulan praja kang prawira digdaya dasar satriya pinunjuk sinuyudan prakawula kabeh wae para soreng layang palembono saka Hati Wijaya ning iki sono bajute mula padha rungokno soreng mung sethithik cacatira